Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwun edisi tanya jawab niku wonten, tapi khusus seputar aliran sesat. Mergi kula wau saking dalem niki kula cerita ke Anam, cerita Muklisin, cerita. Artinya ngeten nggih, kula nyuwun untuk tema sekarang itu gimana nyikapi aliran sesat. Termasuk sing kula wau awal ngaji menyangkut dukun. Kita iku sing ngaku nabi mungkin terima musodik, tapi praktek sing ngaku pangeran pirang-pirang. Iku mau. Kowe ada anut tanggal ku delok mesti untuk musibah, untuk boyo. Muni mesti wah ya masalah sekali. Cara syariat ngono iku masalah sekali. Tapi kita ini jadi masyarakat gitu-gitu tidak sensitif. Nganggep omongan ngono iku gak mus. Nggih mboten. Padahal Nabi Muhammad lali gak muni ini sawah pangeran oleh duka gak barbar. Saiki kita duwe kelompok sing seneng dukun, padahal sing omongannya main mesti. Mergo niki penting sangat nggih. Kula wingi nge-SMS teng kanca-kanca sing jamaah ngaji kula. Nabi nate dawuh, "Idza zaharatil fitanu wal bid'ah falyuzhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi napa ajmain." Nak fitnah iku wis ketok, wong alim kudu ngetokno ngalime. Kaya kula wau ngetokno ngalim kula. Saiki wong bareng-bareng muji kaji. Tapi gak tau muji salat. Kudu ana wong alim sing nekat kaya kula muji salat gak buati ya Allah. Nggo ngimbangi wong alim-alim sing mau iso muji kaji. Padha-padha ibadah sitok dipuji, sitok ora. Nah, ora ya ora kabeh, nah iya ya kabeh. Nah, sing wani ngotot ya kaya kula. Mergo ana regane, sampean macem-macem gertak malah gerdek kabeh. Aku lho pede ae. Lha mergo nek sing ngomong sampean kan ah pancen kere ra kelar kaji. Nah, kula kan gak ngarah ana wong darani ra kelar kaji. Kula ping pira ditawani kaji mulai tempat kerja sampai anak buah kula sing sugih-sugih. Gak sik, tak kampanye salat sik, ngono wis dielingno Kanjeng Nabi kampanyane salat wis bar ya tak kaji. Ya nyangkut kalau suwun nggih, masuk aliran sesat itu dimulai sangka fantasi, eling-eling khoyali nggih, cara bahasa hikam jadi apa? Khoyali. Mergo kula niku pondok salaf niku kula nate, kula cerita. Saya itu pernah diskusi sama Dirjen Depag, pernah diskusi dengan orang-orang pinter. Pondok salaf itu harus ada sertifikat. Wonten sing ngusul pondok salaf kudu bersertifikat. Engko sing ngetok nggih MUI, sinten? MUI. Mergo nek gak disertifikat, kadang kan ning pondoke wonge nakal atau gak sempat ngalim. Tapi berhubung soleh tetep ngiyai. Ngiyai ning desa terus duwe aliran nganggo versine dhewe. Mau santrine rambutnya kon gondrong. Terus carane wiridan niku macem-macem, sitok komplong sitok kosong, komplong sitok isine watu. Terus ngesano nak ibadah glontang-glontang luwih apik timbang sing ora glontang. Artinya terus difantasi dhewe. Padahal nak fair, tasbih itu ya bid'ah, nak nuruti bid'ah. Lah padha watu sudah kok tom apa? Cempolong terus dimencalon ning cempolong sing kosong ya padha bid'ah. Nak nuruti iku diarani bid. Mergo inti wiridan kan ikhlas. Soal kaifiyah wong kadang nganggo tasbih, kadang nganggo cetet-cetetan sing modern, kadang nganggo watu krikil. Tapi pondok-pondok salaf kan ngeri to nggih teng desa-desa. Artinya nak sing ijek di guru induk, misalnya di guru teng Sarang, nopo teng Langitan, nopo ijek lumayan. Mulane sampai ana pepatah takokno Mbah Sakur, "Man ta'allama bila syekhin fasyekhuhu napa setan." Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Mergo nuruti agama wong di fantasi dhewe-dhewe. Ya akhirnya koyo kasus sinten sing Malang ku Khairi ta sinten, salat kon bahasa Indonesia, saiki musodek. Artinya kan gawa fantasine piyambak. Mergo dekne ngerti, salat itu tujuannya kan eling pangeran. Eling tanpa ro artine kan gak iso. Akhirnya dekne di ide nak ngono salat kan bahasa Indonesia. Ya padha kaya kiai-kiai desa sing santrine rambutnya kon gondrong, kon mangan, kon tirakat, gak oleh mangan sego, gak oleh ngene-ngene. Itu kan fantasi piyambak. Ora ana sanate. Sanad zaman Nabi nu pas nyipi teng Gua Hira sangu mangan mboten? Bontot mboten Nabi? Bontot teng hadis sahih Nabi napa? Bontot. Kenapa Nabi bontot? Mergo nak wong ora mangan 3 dina, iku ya mau gliyeng-gliyeng roh fata morgana kok dianggap Jibril. Kelaparan meripat bawur jare roh nur. Jadi ini kulo batesi, tapi kulo bertendensi hadis bahwa mungkin di antara jamaah sini kan nggih ngerti tonggo aliran macam-macam. Itu artinya. Kita antisipasi lah, kita harus kembali ke syariat. Mergo pun ribuan, riyen teng Madiun, teng Ngawi wonten MTA, Majelis Tafsir Al-Qur'an. Terus sakniki teng Sulawesi napa aliran Al-Haq, ning kota-kota ana aliran sing macem mah. Paham nggih? Al-Qur'an suci macam-macam. Itu masalah utama kita ini awalnya itu kiai-kiai melok ngandil dosa. Mergo kiai-kiai senengane yo barang-barang sing berbau klenik. Akhirnya tepaan sing santri wis tipikalnya begitu. Sekarang mlebu to nggih, pun karek mlebu cara Jawa mundup-mundup malah entuk dalan. Ya itu tadi, karena kita wis ngekei ruang itu. Ruang itu telah kita berikan. Akhirnya saiki mboten terkendali. Ya mulai kula nyuwun kiai-kiai sing biasa manakiban, manakib itu nggih dijiwai artine, termasuk cerita wau Abdul Qadir ngerti فإذا نور أضاء apa في السماء. Ngerti cerita-cerita bahwa masalah manakib itu masalah ilmiah. Memang dalam prosesi mungkin nyembelih pitik nggih monggo, tapi teng manakib banyak masalah ilmiah. Wong teng manakib wonten cerita ngeten. Niki eling-eling kok goleki meneh. Wong kula nu manakib apal, tapi apal kula ora kaya sampean nggo manakiban, apal ilmiah ya kula. Wonten wali anyaran ngaku ketemu Pangeran. Nggih wonten. Terus ditakokno si Abdul Qadir, "Apa betul berita wong kok roh Allah?" Jadi si Abdul Qadir, هو مصدق في قوله ملتبس عليه في أمره. Omongane dekne jujur, tapi dekne ngalami iltibas, ngalami guncangan jiwa. Jujur tapi ngalami iltibas. Iku pas dekne puncak tok kewalian roh nur. Lah nure dekne فأشرق نوره على nure dekne berbenturan mbek nurul hakikat. Terus dekne nyongko nurul hakikat iku ainullah. Lha iku artinya kan betapa ilmiahnya Syekh Abdul Qadir, jebule dekne mau roh نور بصيرته. Tapi nure basirahe disangka iku intine kan ilmiah gitu, paham ya? Tapi nasibnya mana ke pelek nih zaman akhir. Jadi iwak pitik ngono ya repot dadi. Ya anake ya nasibnya sial juga, akhirnya terus urusan iwak pitik ya kok kaji ya, nasibnya terus urusan biaya ambek ongkos oendan. Ibadah-ibadah tenan nasibnya gledek urusan pakan. Ini kan repot tuh ya. Ya memang tidak salah, ini tidak salah kok. Ora nyanyi, ora dangdutan, tapi ya nek iso wis kadung manakiban sing bener. Lho kula sering diundang manakiban teng tangga. Nggih kula dugi. Tapi jare tiang-tiang nak sing maca Mas Bai iku, hawane ape njaluk donga sungkan jan. Mergo kiyaine ketoke anti. Dadi wong sugih nak ngaturi kula kayak ora ngaturi kula ora enak. Kula dianggap wong alim. Ngaturi ku ngerti nak aturane ketat. Nggih kula tak omongi sing di omah. Manakiban, iki gak usah ana donga, ora usah ana donga kabul kajate, ora usah ngono-ngono nak. Anggepe sedekah ni fakir miskin iki wae. Ngoten Gus, iya, nak gak ngono gak teko. Nggih pun terserah jenengan. Gak usah donga-donga. Nah, donga ora usah manakiban, wong ra donga. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى. Setiap saat kita donga mbek Pangeran, setiap saat kita fakir إلى الله. Donga yang ngenteni ana manakiban, ngenteni kaji, ngenteni Wali Songo. Setiap saat kita أنتم الفقراء napa? إلى الله. Kita setiap saat فقير إلى الله، فقير إلى رحمته. Takwa yang ngenteni engko-engko. التقوى هاهنا حيثما كنت. Makom setingkat kula lah minimal Pangeran setiap saat ngenteni manakiban, ngenteni kaji, ngenteni ini Pangeran, eling Pangeran terus. Donga ya donga terus setiap saat kita أنتم الفقراء napa? إلى الله. Ngomong sing ngundang manakib tak omongi. Ya aku teko, le maksud tembe niku Gus kula gadah hajat kene. Urusan nemu ndek hajat. Menusa hajate bek. Nah, nuruti manusa hajate gak bar. Bar. Mulane kepingine من جميع الحاجات tuh. وتقضي لنا من جميع ora sadar sebagian hajat itu kriminal. Kula bolak-balik didik kangkang kula, santri kula. Kowe nak ndonga aja ngel-ngelo Pangeran. Lah kok ngel Pangeran sebuti lah iya cah wedok sing ayu iku roh kowe muni نعوذ بالله من ذلك. Kowe ndonga untuk cah wedok iku ayu. Lah Pangeran pangerane wong akeh. Nak Pangeran nuruti kowe ngekeki bencana cah wedok iku. Mergo cara cah wedok iku kowe problem. Jadi cara kowe nikmat, cara cah iku musibah. Lah Pangeran yo mikir, nuruti kowe nyelakakno wong li. Iya. Padha kowe ndonga toko mlaris dhewe, kape nyelakakno wong li. Iya. Kaya kula misale ora tau ndonga dadi kiai sukses. Lah apa kiai liya ora butuh sukses? Mun ndonga sing umum-umum wae, kok didikane Pangeran ya donga ya njuk sepuro. Ya sepuro kan gak harus sing rugi to. Nak njuk sukses sing rugi akeh. Kowe njuk donga dadi bupati, artine wong liya ora dadi to. Mulane kula nu ora iso diatur. Kula sering ditakani asisten bupati. Gus Baha itu kiai baru tapi undangannya kok susah. Sing gelem teko saking undang aku barang iki ora kanggo. Ora usah teko, ora usah teko. Kecuali misalnya bupati ngundang, ini ada masalah bangsa atau masalah masyarakat yang saya anggap Pak Kiai termasuk yang bisa bikin solusi, kula teko. Karena ciri utama nabi, ciri utama ulama mikir masalah ummah. Ora kok teko terus pesta ulang tahun. Anak resepsi buyute nang teko, nah wis ora teko. Gedingnya Allah. Maksudnya ora urusan iku kudu ana yen ulama sing kacau sithik-sithik niku kudu ana, tapi luwih waras. Di basane khusuk ora jelas. Mangsa ada agama dheke dolanan. Agama ya agama, inti agama iku wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina napa? Lahuddin titik. Monggo, dadi niki kula nyuwun untuk konteks ini. Masalah aliran sesat itu ngeri. Dan ironisnya itu hampir semuanya jebolan pondok. Pondok kita kan, pondok-pondok salah. Kados awal ngaji kula wau, karena agama bawa fantasi, bawa khoyal. Iku nak sing syariate ra kuat kego. Ya wong santri iku mulai iman mbek Akik Sulaiman sampai klambi onto kusuma kono kabeh bek. Wis dadi aliran sing pikirane sing ora wis. Sudah di dhuwit fantasine sing ora. Karena banyak ulama di Jawa itu yang jawabnya pakai standar kultural. Hanya kultural ya gak enak, nuruti apa? Gak enak. Jadi kita sebagai kiai itu kan di satu sisi membawa misi syariat. Ya, di satu sisi bagaimanapun kan ya membawa unsur kultural. Kalau balik malih ya. Jadi jamaah sini harus tahu bahwa saya jawab di sini dengan kapasitas ulama, tidak dengan kapasitas kultural. Karena ya banyak masuk kiai ngalim lah, kadang jawabnya pakai paham nopo kultural. Dan itu kadang ya tidak salah. Terus sita-sita sing pertama apa kan? Saat yang ekstrim ya, artinya kayak ngaku nabi, ngaku untuk wahyu, itu rata-rata ulama ijma itu sampai murtad. Ya pengikutnya juga murtad. Tapi masalahnya kan untuk pengikutnya khusus saya itu kan kemarin kebetulan peneliti itu kan namanya Saifuddin, dosen IAIN Jogja. Peneliti aliran Al-Qiyadah Islamiyah. Jadi sebelum diumumkan Depak itu satu tahun itu jadi bahan disertasi apa skripsinya. Itu untuk level pengikutnya itu begini. Yang di kampus itu kan banyak sing aslinya anak wong abangan. Ya. Sampai jadi wong Bojonegoro rak bejo. Kadang kan dari satu daerah, yang daerah situ daerah wong mabuk, daerah wong abangan, nggak kenal agama. Jadi cah iki bener-bener kosong. Ya bener-bener apa? Kosong. Nah, tahu agama pertama adalah Nabi ini Musaddiq. Loh, itu banyak yang tidak tahu sama sekali tentang Muhammad, banyak nggak tahu. Loh, sampean ditetir bejo, kenal Kiai Langgar, kenal Islam. Banyak di pedalaman kita sing jenenge Quran ora ora Quran dienggo apa to? Mereka bilang Islam itu hanya karena trennya Islam gitu, tapi nggak pernah tahu Islam itu apa. Itu gale kayak wong rokan cekak. Itu ada satu daerah sing pancen biasanya wonge rokan kabeh. Dia nganggo jilbab, ah kok sok suci. Gak umum saja, dia tidak niat ngelawan Islam, dia sadar itu tidak umum saja. Ya, bagi orang-orang kan banyak kan, tidak niat melawan Islam tapi punya perilaku yang tidak islami, tapi dia melakukan itu kultural saja karena di satu daerah atau dia dari satu keluarga yang pola hidupnya kayak itu. Berarti jawaban kula untuk musadeknya jelas murtad itu jelas. Tapi untuk pengikutnya mesti. Kalau sebelumnya sudah terisi oleh Islam berarti murtad atau enggak? Ya. Tapi kalau yang sebelumnya belum kan berarti ya belum tahu apa-apa kan, jahil kan nggak kena hukum kan. Untuk jahilnya kan nggak kena apa? Ya kita luruskan, untuk orang lain wajib luruskan. Terus untuk musadeknya ya iya, tapi untuk yang awalnya tidak tahu. Makanya di kampus itu tidak hanya Qiyadah Islamiyah yang laku, aliran apa saja di kampus laku karena kadang dari tidak tahu. Itu seperti pertanyaan sing kedua tadi, sinten, Kang sinten jenengan? Sinten apa? Kang Tekno itu. Di Cirebon saya pernah ketemu sama yang mengikuti JIL. Dia tidak tahu kalau dalam Islam wong lanang oleh poligami. Dia juga gak tahu bahwa cara agama sebenarnya widadari, tidak tahu. Tahu itu malah setelah baca informasi tentang Islam liberal. Bahwa kalau orang lelaki boleh poligami, ngapain yang istri ndak? Akhirnya dia tergugah rasa keadilannya. Nak wong lanang tok, wong wedok ra entuk, ini kan ndak adil. Jadi dia terus malah tergugah rasa keadilannya. Hanya dia tidak pernah melakukan, tidak pernah punya akidah Islam dia. Dia pakai pemikiran yang standar-standar saja, misalnya tentang keadilan, tentang humanisme, tentang begitu-begitu. Yang kemarin yang ditobatkan di Bantul, di Cirebon, di Jakarta itu banyak yang nggak tahu Islam. Dia pede saja, لا إله إلا الله. Wong syahadaten sing teng TV, teng CD-CD kan kata, "Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Anda Rasulullah," yang pas di depannya Musotek. Yo dia tidak tahu, dia tidak pernah tahu apa-apa. Lah, umpama dia ini sedurunge Islamnya kuat, wajib sopan sampai Nabi kok Anda kan. Ngambil Nabi ini dewe kok mending apa? "Ya, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Anda utusan Allah," lagi ya si sangka wong kosong, sangka tiyang napa? Kosong. Mas, sampean ora percaya, dolan mau jenengan teng Jogja atau teng Jakarta. Wong sing bapake melarat, bapake copet utawa bapake wong nakal, uripe wis gwento ning dalan-dalan, uripe bakasane donya. Nganti tuwek terus kuliah, rata-rata kuliah ning fakultas ekonomi. Ini ora roh dong blas. Wong kula sering ning Yogyakarta ditakoki tiyang Islam ora roh Islame itu. "Emangnya Muhammad itu siapa sih? Kok populer sekali?" Kok populer apa? Sekali. Itu takokane rasional dan ya dia itu nabi dari Arab. Ngapain harus dari Arab Saudi? Memangnya di sini tidak ada udah. Jadi dianggap kayak barang dagangan. Jadi dia nak barang kan takane, masa adanya di Amerika? Di sini belum impor, ngono takokane. Nah, dia kan logika ekonomi. "Oh, itu dari Arab. Ngapain dari Arab? Emangnya di sini tidak ada?" Lu sampean kudu syukur ditakdir mulai cilik kenal Kiai Langgar Penceng, bapak kudu syukur. Bagi orang tertentu sing kosong jen kosong blong tenan. Ya ora kosong seperti ya. Misalnya bae wis ora salat. Bapak iku gendo ning Jakarta, uripe ning dalan-dalan, wis ora tau bersentuhan di masjid. Wong masih tangga lah agak bersentuhan yuk. Ya teng daerah Juwono namine Bakaran, kula gak ada santri kathah teng Bakaran. Niku ana santri angkatan kula, riyen ana salat to. Takokane. Enggak ada wong Islam. Salat tuh digopo to? Bedino kok ngeleti tekel. Lah, orang kaya ini itu dia emang nggak pernah tahu Islam, tapi dia terkenal, Allah-Allah itu kenal, Muhammad ya kenal, tapi ya dari mulut ke mulut saja. Lah, orang kayak ini kalau terus di kota ada aliran, setelah dia rasionalitasnya hidup lewat intelektual, terus dia disodori pikiran-pikiran liberal, keadilan, humanisme, kan tertarik. Karena itu lebih rasional bagi dia ketimbang pikiran-pikiran agama. Paham ya? Nah, akhirnya terus aliran liberal, aliran sesat. Kenapa orang kampus yang terkenal intelek justru paling mudah dirasuki aliran sesat? Ini kan janggal ya. Di satu sisi terkenal wong kampus orang yang sudah intelek, di sisi yang lain kenapa paling mudah kena pengaruh? Karena mereka intelek tapi dalam hal agama kok kosong. Paham gitu? Jadi saya pikir ini juga menjawab pertanyaan Mas Tekno. Jadi ketika disurvei itu masalahnya itu sudah kompleks. Rata-rata dari kosong. Nyatanya yang rata-rata pernah mondok atau ngaji ya standar-standar saja. Kulo nu kenal Mbak Ulil. Ketika ditanya dari hati ke hati, berdialek mbek wong alim mboten pede ya, Mbak. Nggak, Anda meyakini begitu sebagai keyakinan apa sekedar itu hasil pemikiran yang Anda sendiri masih meraba-raba atau mencari-cari? Yang nggak disadari tiyang awam kan antar wong pinter itu sadar teori relativitas, teori bahwa manusia itu mengalami ambiguitas, bahwa manusia dalam segala kecanggihan pikirannya itu mesti mengalami keraguan. Apa betul pikiran saya ini sudah final atau proses? Apa betul pikiran saya ini baru faktor atau akibat? Sehingga semua pakar-pakar itu kalau punya pemikiran itu sudah biasa ada edisi revisi, ada edisi macam-macam. Tapi pengikutnya saja yang anggap itu final. Bagi pemikirnya sendiri kadang anggap itu tidak final. Banyak kayak pernyataan Mas Tekno itu, apa itu ijtihad yang spektakuler? Penulisnya sendiri atau pemikiran sendiri tidak pernah merasa spektakuler. Dia sendiri sebagai pakar, sebagai intelektual menyadari itu proses. Kayak Kunto Wijoyo dulu bikin apa moralitas Islam, terus zaman MH Ainun Najib, zaman Cak Nurcholish dulu Islam Yes, Partai Islam No, itu. Itu orang-orang yang masih mencari. Nyatanya Nurcholish di akhir hayatnya ikut konvensi Golkar. Ingin jadi presiden karena dia sadar Islam yes, partai Islam untuk jalan Islam. Dia tidak bisa setegas zaman ketua HMI bilang Islam yes, partai Islam no. Ketika orang sudah tua dengan segala proses sosial mungkin rubah. Oh iya, dalam konteks zaman akhir kalau kita tidak dukung salah satu kandidat atau tidak ikut partai politik, lalu lewat mana kan terus begitu. Ya akhirnya mau politik kan banyak kan kiai nom dulu gak politik malah justru pas sepuh politik. Logikanya kan janggal, mestinya pas sepuh kan malah uzlah kan. Tapi karena kadang sadar dia loh, dengan berbagai gerakan moral kok tidak pernah efektif. Tapi kan lewat perpu perda kok lebih efektif. Ya misalnya pelarangan narkoba, ada kan lewat moral kiai saja tidak cukup, tapi kalau lewat perda, bagaimanapun karena narkoba itu ilegal kan lewat perda kan tetap bisa ditangkap polisi kan. Artinya narkoba yang kucing-kucingan kan. Coba kalau hanya lewat moral kiai, orang narkoba gak perlu kucingan. Artinya dengan kekuatan pemerintah kan lebih efektif karena kemudian jadi ilegal kan. Jadi barang yang melawan hukum.